Daya tekan
adat kulo meminto. Hantu nugroho yang mano oper duk sindi nggih bagi serak ngunan mas sai indenging nuswan toro kalis kud do rencana ayem tentrem ate seni
Istirahat kalat singakir lumatar kloso konco saking kadang-kadang paguyuban campur sari gandes luwes ekatipun pangarsani panjenipun makni mijil saking leladan kriyo Tangerang langkung mriyin atur pambagyo arjo jemenipun bobo bayan stopo wedal so panggenan dalem aturaken. Kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawulujengan katentreman mewah kabagyan. Tansah nyawiji dhateng sang griya para tamu ugi dhateng kawula. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin wa ashadu anna muhammadar rasulullahi as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ayah amma ba'du. Mugi katur panjenenganipun sayaning para pinisepuh, para sesepuh mewah, para aji sepuh ingkang satu ruanggung mestuti dhateng pepoyaning kautamen. Pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tuhu kula bekteni
Ugi katur panjenenganipun para pangemban pangembating projo. Mongko satraning nagari ingkang pantes tinulodo dening para kawula dasih ingkang dugi hormatan. Katur panjenenganipun sagung para tamu kakung Sumawana putri ingkang pantes rinengga ing kinurmatan. Ugi katur panjenenganipun para kadang wira pradangga saking paguyuban campur sari gandes luwes ingkang mijil saking Kriut Tangerang Selatan ingkang tuklu hormati titik ingkang lenggan dalu menika rinenggan catur napa tri niku trianggo utawi caturanggo seniwati soalipun ingkang seragam namung tiga. Ingkang sedayanipun para seniman so seniwati ingkang sampun pono ing budaya ugi mumpuni ing seni ingkang tuklu hormati mandhapipun dhateng para kadang muda taruna mongko pramuladining pahargyan ingkang pantes nampi ing katresnan. Nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula kumawantun Bantala Rengkah inggih nyiget anggen panjenengan nembe kecawaman pangandikan karana kula awrat merdapa pamungkut saking panjenenganipun Bapa Aryus Sumarno ugi garwo. Kinen matur hangaturaken munggah wigatosing pahargyan wonten ing dalu kalenggahan menika. Hamung kewala sagung para tamu kakung miwah putri ingkang kula hormati. Saderengipun kula lajeng matur ingkang kathah monggo sareng-sareng kula dherekaken manungku puji ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene ngantos ing titik kalodhangan ratri puniki panjenengan ugi kula tansah winengku ing kawijengan miwah kasarasan. Satemah saged makempal manunggal wonten ing papan menika saperlu asung donga pamuji. Daten panjenenganipun Bapa Aryus Sumarno gotrah keluarga ingkang katemben nawung krida nun. Krana menika monggo sareng-sareng raos syukur kita lafalaken kanthi wasan tahmid kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ugi salam mugi tansah kaparinga dhateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak lampahipun saha ingkang kita estokaken dawuh pangandikanipun kanthi mekaten mugi-mugi panjenengan ugi kula kadhakwa pinangka dados umatipun ingkang tundhonipun sami nampi syafaat lan pitulunganipun amin. Bapak Ibu sagung para tamu minangka sulih saking panjenenganipun Bapa Aryus Sumarno gotrah keluarga sepisan. Panjenenganipun lumantar kula ngaturaken ageng ngaturaken wilujeng menggah rawuh panjenengan sinartan raos agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan selajengipun Sang Hyang Pratama kasun lenggah kanthi merdika ing penggalih ngantos paripurnaning pahargyan wonten ing dalu kalenggahan menika. Ugi panjenenganipun Bapa Aryus Sumarno gotrah keluarga lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Mbok bilih anggenipun hormat nampi rawuh panjenengan wonten kekiranganipun saya ingkang arupi gupuh aruh lungguh suguh ugi pangrengkuh awit sedaya namung kawontenan ingkang kedah mekaten mboten ateges panjenenganipun Bapa Aryus Sumarno hambenten bentenaken andhap inggih ing kalenggan panjenengan sedaya kados atur kula ngajeng namung kabekta saking kawontenan. Mila saking menika mboten wonten atur ingkang langkung prayogi kajawi nuwun pangapunten ingkang agung. Bapak Ibu sagung para tamu salajengipun wigatosing pahargyan wonten ing siang kalenggan ngantos ing ratri puniki nun inggih panjenenganipun Bapa Aryus Sumarno minangkani darmaning asepuh inggih menika hangitanaken putra kakungipun ingkang nomor kalih ingkang sesilih pun Bagus Andika Farisa Putu Setra Setra ingkang kawentaranipun peparapipun anak Mas Basten nek ten Jawa mriki Mas ning nek ten Jakarta Abang nggih ngaten nggih Pak nggih Abang mboten Abang ireng ning Abang Mas niku nek ning Jawa mriki Mas ning nek Jakarta dadine Abang. Selajengipun Bapak Ibu menggah anggenipun khitan lan res sampun kasembadan wonten ing ari kawuri
awit saking donga pamuji panjenengan pinang pikantuk nugraning Gusti kasembadan kalis ing rubeda mboten wonten alangan satunggal punapa. Mila wonten ing kalenggan enjang ngantos dalu menika panjenenganipun Bapak Arya Sumarno Gotrah keluarga ngaturaken panuwun lan syukur wonten ngarsanipun Gusti lantaran ngaturi rawuh panjenengan dipun suwun donga pamujinipun. Selajengipun Bapak Ibu sagung para tamu Nadyan Bapak Arya Sumarno menika kewagang anggenipun krida ngaten menika lantaran bondo nanging boten kewagang krida lantaran tenaga. Mila saking menika sedaya anggenipun panjenenganipun Bapak Arya Sumarno ngawontenaken pahargyan menika boten asanes saking panyengkuyung ugi saking pambiyantunipun para sanak kadang pamitran langkung-langkung dhateng para tangga tepalih ingkang sampun maringaken utawi atur panyengkuyung ingkang arupi penggalian ego vertikal bau sukulan sanes-sanesipun satemah lampahipun pahargyan saged rancak kalis ing rubidya ing rubida Nadyanto tasih ketingal wonten kekiranganipun ing mriku-mriki kabekta saking kawontenan ugi lan panjenenganipun Bapak Arya Sumarno namung menungso limrah mila mboten menapa menika saged kewala ing mriku-mriki wonten kekiranganipun. Mila saking menika sepisan malih Bapak Arya Sumarno lumantar kula ginyadong duka ingkang kathah nyuwun pangapunten ingkang agung. Selajengipun Bapak Ibu panjenenganipun Bapak Arya Sumarno lantaran para kadang muda taruna sampun kepareng atur pakurmatan ingkang arupi unjukan mewah daharan ingkang sampun samekta lan satata wonten ing ngarsa lan kiring kanan panjenengan. Saking kersanipun Bapak Arya Sumarno mugi panjenengan Sang Hyang Pratama wonten sukarela ing penggalih anggenipun ngrahapi pasugoto. Selajengipun panjenenganipun Bapak Arya Sumarno Gotrah keluarga ugi atur pasugoto ingkang arupi dana rasa awujud seni budaya campur sari ingkang mijil tebih dangkanipun kala sampun kula aturaken saking Kreo Tangerang Selatan. Ya tebih nggih Pak Bu nggih. Mila saking menika ning ya mung eloke najane wong Kreo ning ngendikane basane iki senine ya seni Jawa gitu. Senine Jawa ya an. Menggah Bapak Ibu mbok bilih mengke panjenengan kepareng badhe minepangaken dhateng para seniwatinipun katur panjenenganipun kadang MC mangke wonten keparengipun dipun tepangaken malih kalian para Bapak Ibu Sang Hyang para tamu menggah asma lan statusipun para seniwati kala wau. Selajengipun Bapak Ibu mbok bilih namung mekaten lan semanten saking aturipun Bapak Marno Bapak Arya Sumarno lumantar kula mbok bilih wonten kekiranganipun samukawis kula punangka sulihipun nyuwunaken pangapunten kang agung. Kula ingkang kadawan matur kanthi andhaping manah kathah kekilapan lan kekirangan ambin kula matur satemah kirang dadosaken rena lan sarjuing penggalih panjenengan kula mawantu-wantu nyadong duduka ingkang kathah saha nyuwun rumenteng isih samudra pangaksama ingkang agung mekaten wekdal kita aturaken wangsul dhateng kadang pengendali woro billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekeng pinanggih malih lumantar kelasa konco saking kadang-kadang campur sari gandes luwes ingkang dipun pangarsani maknik mijil saking laladan Kreo Tangerang Selatan kelasa konco tasih jangkep biduwati kelasa konco saking gandes luwes campur sari makarya sesarengan
kadang-kadang saking Baladewa Audition System, kabadaken saking kadang-kadang Putri Cahaya, video syuting profesional, mijil saking leladan Desa Bendo Sukodono Kabupaten Sragen. Dan juga kangge miyak spesial sono dalam jumlengaken setunggal boko setunggal sekaligus dalam tepangaken widuwati utawi senewati saking kadang-kadang paguyuban campur sari gandes luwes. Ingkang angkos pindah sampun siaga ing diri yang karya saking mbok-mbokanipun Gunung Kemukus jumenipun Rizka gandes luwes. Gendut Rizka, salam kenal dulu. Nge, sugeng dalu Mas Gino, sugeng Rizka. Dayo menika keluarga besar. Pundi niki? Niki. Kecik Siti. Kecik. Oh, kecik. Kecik Siti. Oh, ngipang. Nge, ngipang kok kecik. Nge, Mbak Rizka menika status ipun pripun Mbak Rizka? Kula? Nge. Gini kan kok kecik tanglet toh. Eh? Yo genah. Genah apa? Genah racet toh. Nggih Mbak Rizka, asli saking Laden Gemolong nanging lenggah wonten Laden Kota Bekasi. Ingkang sepindah jumenengipun Genduk Cindy Purbawati, asli saking Laden Banyuwangi, lenggah wonten Taman Mini Indonesia Indah. Sugeng dalu sedaya warga Ngipang. Ngipang. Kecik Siti ya. Kecik Siti. Nek niki asli tesih Perawan Crispy. Kok Crispy sih? Perawan Crispy koyo Kentucky. Nggih, matur sembah nuwun Cindy. Sugeng tetepangan sedaya Bapak Ibu. Tau kae Bapak-bapak ya. Nggih. Ingkang angka 3 jumenengipun Mbak Ayu Gea. Asli saking Sragen, lenggah wonten Kota Tangerang. Sok ngejeng. Statusnya piye statusnya? Ngoglak. Perawan. Statusnya ini goglak. Nggih, ingkang kanggo pungkasan. Bosnya mbok-mbokane pun monggo makni. Lah iki statusnya piye mas? Iki perawan. Nek menika atase perawan obrasan. Aja kono karo bose lho. Nggih enak ayah. Oh perawan sok nggih ngaturaken salam buka. Lumantar kelasa konco saking kadang-kadang campur sari gandes luwes. Bali ini,
Njih, niki menawi wonten Jakarta, statusipun trio ganas. Makane ganas-ganas. Ganas, makane jari suwek terus. Njih, salam buka lumantar rasa kanca saking Gandes Luwes Sampurosari. Njih, tembang kangen, mbok bilih keparanan, njih, pakurmatan panjen Bapak Lurah, Bapak Tris. Sumangga. Bapak Lurah mangke Bapak Bayan, Bapak RT, Bapak RW. Semoga jumenipun Bapak Lurah, Bapak Sutris, semoga. Pak Lurah sepo kecik ya. Pak Lurah kecik nggih rawuh, nggih rawuh. Anje matur sembah nuwun ugi samangke pakurmatan kagem Bapak Lurah kecik. Dalem. Engkang pundi sumangga? Oh kon kon ngedek e. Niki tiga-tiganipun kasebat trio ganas, dadi tiga-tiganipun ganas. Siji ae, Lurah kuat aku. Niki ganas sedaya engkang pundi? Tenggilan piyambak, nggih. Nek setengah niku kasih kinis-kinis. Saking gemolong. Saking gemolong Dik Rizka. Milih ingkang kersaken mbok-mbokanipun saking Gunung Kemukus. Gunung Kemukus tutup hijrah teng Jakarta obral 10.000 telu sak korane sak balseme ayo. Rumangsa apa? Hek. Kowe kok le? Lah biasa. Promosi kok ya eram tenan. Pas kan? Kok kowe ngerti lho. Pas lho. Mangga pergo Gunung Kemukus ditutup kan terus hijrah ning Jakarta. Hijrah ning Jakarta. Lho mboten tesih dugi sakniki tesih lho Pak. Nggih tasih. Teng Kemukus. Mbok-mbokane apal. Sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Pak. Nek kepanggih pindah niki nggih. Nggih. Aduh, pripun rasane menika jajar kali kula. Aduh. Ibu enten apa mboten nika? Oh, nek kuwi kula bebas. Ibu mboten enten. Nggih. Enten. Ora apa-apa tenang wae kon. Oh, bebas nggih. Oh, wis jinak. Nggih, santai mawon Bu Lurah. Menika nek kula jajar kali bapak niku kados eyang kakung kali putune, dados santai mawon. Pak Tris. Wis tuwek banget iki berarti. Ora sadar ora tuwek lho. Yo, estu ganas to, Pak? Dalem wah jan. Iku ora apa-apa ngene. Aja semoga. Monggo nyidam sari nggih. Cek diaturke salam dateng para rawisdanipun nggih. Sagung para tamu kakung mahfud istanipun. Satripun kita dono swanten kali Mbak Rizka nggih. Nggih. Derek ngaturaken mereka tasih wonten wulan sawal ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin wal mabulin amin. Nggih sakete mung siji idam sari rasa anggo bawa dilajengke mengke duet sar-sar. Oh ngeten. Langsung kan menika nggih Pak. Langgam terus mangke sing sepaling napa menika? Sragenan. Oh nggih, berarti alus riyen terus mangke digayengke nggih Pak Lurah nggih. Mbak Rizka. Pak Lurah kan bisa dialuske sik bar alus dikasari. Wah. Kok koyo apal lho Mas. Kok koyo apal? Oh lah aku dukung. Pak Lurah kulino berarti. Kulino nyanyi. Nggih, monggo Pak. Oke, idam sari. Kabel napa Pak? Kabel sing pundi niki sing nyantol? Mas Mul kini jadi tanggap, kabel sing ndi ini tanggap gini. Lo mbak Tan lamang kulon ikut tesnya anu, dereng itu last tahun. Oke. Okay. Yo. Jadi bau umur. Yuk. Ya. Mangga. Thank you.
Pak Lurah, nyun sewu kalau saya konco saking Gandes Luwes, nyun sewu menika tasih wedalar yoyo dados mboten nampi saweran. Lha opo jenenge? Anake namung nampi sedekah, nyang badhe sedekah monggo. Modelanmu ki ya sepisan dremis pindone terus terus saya dremis. Podho ya. Mongkok ya podho wae lek ngono kuwi mau aku ya gelem. Ya bola-bali ne lambine MC nyate ya wis. Pak Lurah. Tengah-tengah matuk. Pak Lurah, mboten nyontohke rumiyen menika. Pripun? Mboten dicontohke rumiyin. Lah gampil ngosik. Oh iya, nyambut gawe nang rampung. Kuwi malahan. Kaoleh. Aku ora tak woro-woro sih. Aku ben bolo-bolo ben do nyiapke. Oh ngoten. Nek lu sing gawa kan kondur ku jubuk sik rene neh. Mbok bile kepareng Pak Lurah ngersake Mbak Rizka monggo. Maksudnya ngerasake swantene ngono lho kok ya. Pinter-pinter. Aku badan bodho proi rada nggo duit rak kujur. Pun bar panen, Pak. Oh, ngaten. Monggo diteraske, Pak. Nalikane Rizka. Lah kok boten kepenak lho Pak. Kurang fitrah ya ora oke. Lah kowe kok kepedean, Pak Lurah ki gatel. Ora, tenan lho kok kena golok kuwi Mas. Sik tak jedak sik kok aja ngono kok Mas. Mboten sa repot-repot lho Pak. Lah iya ora sik tak tiliane wong yutran. Kok ya wis kepedean lho. Nun sewu Pak Lurah. Aduh jane kula namung geguyonan. Alhamdulillah. Aduh Pak Lurah. Alhamdulillah. Mugi berkah barokah nggih Pak Lurah. Sik jim. Sek Jim, iki kowe nek neng Gunung Kemukus pirang tarian iki.
Kok ya terusan kok ngono kuwi. Maksudnya pirang tarian suwarane ngono lho no. Nggih iki biaya saking Pak Lurah, iki dianu pelaris. Ibarat mendagangkan pelaris brene sik. Loro tadi kowe siji aku siji wis ngono to. Heeh, ora kene sing go pelaris e. Niki nyun sewu ibarat dagangkan pelaris, laris, laris. Laris, laris. Pelaris niki. Kowe ora. Ora. Nggih, Pak Lurah Pak Tres matur sembah nuwun. Mugi mong keguyonan lho Pak Lurah. Kok ya tenanan ya alhamdulillah. Nggih. Niki sinten sing genepi gangsal atus mengke Pak anu Pak Lurah kecik. Kesane jangkep gangsal atus Pak niki setunggal kali tiga. Kowe ki mbok aja ngono to Mas. Kok ndremis kebangetan lho. Nggih, matur sembah nuwun sudah malih. Berarti setunggalnya utang menika. Nggih. Pak Lurah, Pak Sdresno, matur suwun mugi berkah barokah sehat panjang yuswa, kata rezeki yang halal mugi barokah, saged tindak wonten tanah suci Allahumma. Amin. Amin. Pirska, kembali ke alammu. Matur suwun nanji salajengipun nyuwun pakurmatan kagem panjenipun Bapak Lurah Kecik. Jumenengipun Bapak Lurah Kecik lumantar kuasa konco saking kadang-kadang campur sari gandes luwes. Tibane bose campur sari gandles luwes mantane Pak Lurah. Or, iki jebule kancaku SD Mas. Oh. Dadi reuni. Reuni. Reuni ning ipanggone Mas Sumarno Tekong. Oh nggih, matur sembah nuwun. Malah pinangi wonten mriki nggih Pak Lurah nggih. Aku wis ngomong karo Pak Tris, kawerane didobel. Aku duet karo bose wae. Pak Lurah dalam wau pun matur nggih. Saking Pak Lurah Tresno kan kali jenengan gale cepi gangsal. Terus gampang itu. Jenengan jangkepi. Apa ini gale cepi Jakarta? Jondremis. Lagi santaraman gini ini kok Jakarta apa? Ini, saya ini bosnya lenggah. Ah, payah ini. Pak Lurah, nyun sewu menikah ngersakin yang kundi. Aku karo bosnya baik. Kali bosnya. Karo Mbak Sarem ini. Bose kayak nyanyi apa kengko? Ya pilih kayak salah siji. Nek niki si single parent, nek niki status si R. Apa R mas? R ki ren gitu. Nggih Etan Dewi, sing Gea. Etan Dewi ya. Cocok. Wah aku entuk sing cilik. Lah padha karo postur tubuhmu ya cilik. Oh ngono. Nanti cocok ya. Rumangsamu cilik kok. Oh ngeten. Nek napa entuk sing gedhe Bapak? Cilik piyayine. Kuku Bima. Oh, enggak jangan-jangan ki enek sesuatu sing gedhe. Kulo sami kali Pak Lurah Gawan. Tepangan riyen. Asmane sinten? Jenengku sapa? Sapa, Mbak? Pripun? Pak Lurah. Pak Lurah apa kene anu? Kulo pun mantan. Lurah tahun 2001 teko 2006. Lurah mantan. Dadine sakniki ya wis lurah sepuh celukane neneng Seragen. Tapi dereng sepuh lho, Pak. Dereng, tasik perkasa. Saya perkasa. Lho, temene dhek koyo ayu dhek koyo ngene kok nggih. Nggih, monggo Pak Lurah. Sami Pak Tris niki tasih wulan sawal. Ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin. Nggih. Dawuh sami-sami Pak Lurah. Nggih, dipun gadhajat Mas Marno Purwomadyawasana mangke kalujengan. So paring dipun paringi lancar saya sedayanipun. Amin. Tresno. Titip Tresno, Pak. Titip Tresno. Monggo. Iya, Pak. Titip Tresno. Nang atimu jeng ya. Dalan? Mbak sinten namine? Kula. Kula Payem. Selinso. Wes. Apa artinya sebuah nama? Asing. Apa artinya sebuah nama tanpa? Monggo titip Tresno katur. Enjih, sing amri sing kathah. Gandes luwes. Selak pindah nggon niki sarengane kathah. Pindah tengkulon kali nggih, Pak.
Wis kulon kali tan kali lor kali. Double nggih. Pripun? Double-double. Double-double. Tapi paling saya teng mriki mesti. Oh. Dereng ngeten. Neng atau papa
rupane aku tansah eling kowe. Titip tresno. Matur nuwun. Sampun Pak Lurah. Sekap mboten nggih. Ampun. Sampun Pak. Estu niki mpun. Mpun lega Pak. Iya Pak, Pak Tris. Kayak bendaraku. Terus orang mawon, aku Pak Sutris, Pak Warli ini kan gawe paguyuban jenenge guyub rukun. Nggih. Pak Warli ketuane, aku sekelase, lah Pak Tris ini bendaharaku. Oh, ngeten. Dadi pun bawa sesok iki aku yo karek Pak iki tokno ngono wae. Oh, nggih. Niki saestu sampun. Nggih sampun, ngoten nggih. Nggih. Malah Jakarta ditokeh Mbak Dedek kecik ning iki nembe kalih lho Pak. Nembe kalih. Ora parang. Ya wis ngene. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Lurah. Nyangoni ponakan-ponakanku. Nggih. Wong pira to iki? Lho nembe 3 menapa? Ya wis 5 selawe ra apa-apa. 5 selawe. 5 selawe. 5 selawe lho jeng. Nyelawe. Heeh. Nyelawe. Pak, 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 ampun ngoten niku lah Pak. Ampun suwe-suwe lah Pak. Pak, Pak, ampun ngoten niku ya Allah. Tenan iki 5 selawe. 5 selawe nggih. Itu nggih. Sejene kathah niki. Lah lah Pak, kula perkewo niki. Kula niki perkewo Pak. 10.000. Pak, ampun Pak. 15. 20 selawe. Dadine 5 selawe. Pak, ampun. Mohon matur nuwun. Ampun ngeten niki kula perkewo. Ora apa-apa. Perkewo mangkene 50 men lah. Mengke kena aku sangu mudik. Matur nuwun. Sembah nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak Lurah. Bapak sembah nuwun nggih. Sepeda malih mugi berkah. Niki. Oh, sik awake dhewe saiki entuk bahan anyar. Heeh. 5 selawe. 5 selawe. Bahan anyar. Jenggeya. Nggih. Ini Pak Lurah kita ini salah satu contoh yang baik. Iya benar. Njenengan selalu sedekah. Pak Lurah yang merakyat ya begini. Yang merakyat ini, ini perlu didukung. Iya iya dong. Perlu didukung terus. Jangan sampai ganti. Oh, loh, bosnya malah nggo kerdus. Masya Allah. Amin. Bosnya gue kerdus. Amin, amin, amin. Kota amal, kota amal. Sampun. Cengkeya matur sembah nuwun. Menika sasampun Bapak Lurah. Kang Tebon Rawus ngrawuh, tentunipun dalam atas nami keluarga ageng. Bapak Sumarno Tekong, dalam Ibu Srestari ngadering panuwun. Panjang sami-sami kau rawuh paring donga pangestu, njenengan kusipun kagem. Adik kita yang di Walimatul Kitan mugi jadi putra yang soleh, putra berguna bagi nusa bangsa dan juga agama. Sasampun saking Pak Kehormatan Pak Lurah, mobile Pak Kehormatan saking sesepuh, sumangga Pak Bayan. Nggih, sinambi ngantos Pak Kehormatan, kalau saya kanca saking Gendel seluas. Mugi-mugi pasugitan kalau saya koncong atas demi paripurna negati samangke ditus no suko dalah reno e penggalih jadi kang kibya sepi casono jumring pun genduk Cindy Purbawati asli saking Ladang Banyuwangi lenggah wetan Taman Mini Indonesia Indah.